Di sini kayaknya dolanan anu iki cacahan lupane ning angger jam 3 mulai ngaji ning sih. Jam 3 ana lupane kerdu ning. Reman, bayi-bayinan, ketan gembelan ngono teman. Kan rong anak motor dhisik. Cek pit ngono. Jadi perapatan dikuasai cah cilik ngono. Dolanan tengah harapan. Dolanan perapatan, perapatan. Yo. Saiki arek bandem-bandemane perapatan motor siwat-liwat ya. Akhirnya anak cah teman. Kayaknya. Dhisik sapa ya? Reman kan kerdu to. Nang dhuwur, cowemplong. Geludak lu. Dadi sikap lah cacah kan gadul-gadul nang wet-wet apa nang langit-langit ngene nang reng lho. Jadi ngene karo disikap mau. Bomplong kok kerdu. Wis sudah tidur sampai nangis ya. Cor ya. Cor nangis. Ya nek. Lah dirian tinggal mulai. Didian ben ra terima jero cah saiki didian aku cah saiki tak gumun piye modele. Didian. Ketok. Iki karo Naja karo apa jenenge Delpin. Lah didian kok sing ketokan dhisik dhewe dadi. Lah ya. Sing ketokan dhewe kari dhewe dadi. Kudune sik dhewe dadi. Kudune sik dhewe dadi. Terus nyapo ndelik-ndelik. Endang nang andenge tok kowe taman tok dadi dhewe. Iya. Nek nyagak apa sing ndelik wi sing ndemek cagake itu dadine kadang blithuki koncone keselamatan kabeh ya to di pahlawan termono sing iso ngetok cagake iki dari pahlawan kon dadine ndelik nek ngono biyen dan dhisik kan dibedhoi dadi ngene ngetung ping pira kuwi ndelik ora ndelik adoh ngurine dek kalih dadine gak sida ngono kuwi dhisik saiki ora. Lah aku ndelik tak tinggal mulai madang bro. Dene sekolahan SD ngirawan iki. Nah, ya ketokan. Bedine. Ngedebok. Blok duwe karat ngono kan. Di kene di subuh di sodo terus karat. Tok. Mana sodo kan ya. Wes saiki terlalu nganggo kembangan iki lho. Uang kentara. Mendel-mendelene lho. Lebokne. Dak. Nang kertas. Jam 5. Ubenane ban yang plastik. Ngubah kasti ya? Kasti. Apa uang ini panas ya? Plastik kok. Bal kasti kayak terus kreweng. Lalu sandal. Tapi sing kesering kreweng. Nek kena sirah kan gak apa-apa. Ya temu pas masih sirah nek cak. Tahu gua waduh ngono. Tahu. Kalau nek kena geger ya lah panas banget tenan. Yo nek pasti kok. Kok nek kuping yo ngono. Aku biyen nganggo plastik kok. Pasti bong kali tawaran kok sampai bener. Terus ya lanang wedok iki dolanan bareng. Aduh. Bareng ngono duduan kan kudu lemah kan dhisik kene kan tebu to bengkok ngene iki. Ini lemah kan tebu. Tengah kan mesti ana sumure diesel kan. Agar sumure mune melayu ora kabeh. Duduan ngono. Lah tebu nek bercibong. Angus to. Kayaknya iki selor kan kabeh wis. Jangan bengkokan iki tebu. Jumberu gua ngarep aku kesel jumberu. Aku salto bareng. Utek banyune wi, ora bening. Dan perkebunan ki enek dalan limit. Enggak no, jalan tebu. Dan jebol ketoke apik, tengahnya bolong. Agar nek truk ngono kae. Truk kan kayak arep wis tadi ngono kae. Jejer parkir ngono ta. Mau enak mesti rono sore. Mewah truk. Mewah truk mlebu ngono iso wenang wisan. Numpak ngono sing arep lakukan mesti ngarep dhewe numpak ngono. Ngono gak bolone gak wani numpak. Mesti ngene kono rombongane zaman SD. Kita mengenang masa lalu. Nostalgia. Iya.
Alah solar kono kan sih. Malah inget yo kene sih Aku umur kita. biyen rane karena kita pada kenal sih terus linteng sing bulan sing ora tau teko kene. Alah. Paling teko mentok ngene stadi lho. Ini barengan sekolah. Karena jok loran kene kan sih kenal. Misal dan dinding ring paton ring ngerti aku. Karena semak son karo stadi karo jok kantong jok ini gitu. Idule paling mentok teko kene iki gong tau. Ini barapi gitu di bulan ini. Tapi berapi lagi bulan rene. Kenal kaki ini lagi berapi. Kondisinya karena warga kata kenal. Padahal SD ini kono. Ya iya. Taruh ning pentolan. Ning pentolan aku mah kenal. Kenal malah. Soalnya pentolan kan mulisin kan boloku. Mulisin, iya solikin. Solikin sing anu, solikin sing cilik. Solikin gitu, solikin yang bendil. Solikin Radin so. Bendil. Sapa wae ini? Ali aku dulu nih bendil. Wae dulurane kuwi mulisin gitu. Nah, ini kan kalau biar mulisin. Angger anu angger wayah ikan banjir ini tidak anu. Jangan kali. Duluan. Wah enak lah dhisik lagi duluan. Seleka anu pas wayah. Tiga baju apa jenis? Arep udan arep apa kan banyu lagi. Titik-titik lah arang-arangnya. Jandong. Andong apa kali? Iya andong. Jandong nih. Olah ya. Wah, ya oleh ya nih biyen tenan. Padahal sing andong wakeh lho. Kono ya andong, kono ya andong, kono andong. Entuk yo nih. Ijane musim ya. Aku biasanya nang kidul masjid kuwi buron. Mah kenter aku nang gurine kudin kono. Gurine kudin ki diombar dhisik. Karo umpuk ngono iki. Awet medun ngene iki diombar ngene terus kali ngono. Terus wong gabut, saiki wong gabut tengok-tengok ngono kok enak dhisik. Tapi saiki wis kaya ngono rumbuk. Ben andong ku ben eling karo mulisin iki nek gak salah iki ning gurine Mbah Anu lah. Jenenge Mbah Gamin gitu ya. Kowe dalan mengisor. Nek tiga golek waduk. Terus waduk. Terus pinter-pinter rasa sumber ya tahu. Nang ngono ya. Pinter-pinter rasa sumber. Tawur perang rasa sumber ini pinteran ini. Yang kali pinggir kali. Dhisik yo glute yo pengen ngono iki. Nek aku dhisik akon dengan nang pentolan yo arep pokoknya. Saya cakap ini gak benar. Ya kan aku mau Agus bendut tapi ora pate akar soalnya bendut kan nakal loh. Dhisik. Nakal dari ini. Wah. Itu rawan. Sik ndi karo sekolah. Ya sini saya bendut terus akhirnya bareng aku. Double. Betul. Ini senang kali canggih pada Agus sih. Ya karo bendut iki apa tuh dia? Bendut lah. Pecah berapa? Setahun. Tahun boleh. Kono gak seneng. Tahu itu apa itu? Aku hitunganku sekolahku kan kalau kecepatan. Aku aslinya barengan masih Ipan udah terumuran. Ipan ini karena dia sekolah kan yang jadi koiri gini. Koiri kan walau papat. Koiri kayak barengannya dan didun gitu. Naratua dan didun malah ya. Double. Oh iya ini aku. Koirul. Koirul misal aku nak koirul. Koirul barengannya jembling. Jemblingmu. Haryo. Dari dhuwurku berarti. Dhuwurmu. Barengan singgul piring kosin kan. Oke. Ya, jembling barengan kosin. Meski Nurul Salikin ini. Terus bojone dicop Rika. Ini barenganmu. Dhuwurku. Oh, dhuwurmu. Dengan barengan itu. Barengan kopi kene gak enak mas. Sama anggong ngono. Ini barengan gundul, gundangan. Kan gitu loh. Tapi kan double ya. Tapi pas namanya barengannya kayak. Iya. Dodi ngeserap kuwi. Iya, Dodi. Patakul kan sing dhuwurku, terus double deh bareng aku. Ciput kuwi. Ciput kuwi.
Dia nang SMP. Ya Ciputi barengan lho. Berarti dhuwurku pas lho. Mosok. Ini anu Suswi, Mbak Suswi, Dhuwurku adine sing bareng aku Endro barengan. Berarti Pendo sing dia asli barengan. Enggak sih aku Bang. Mosok. Kita setahun. Saya aku Pak sekolah. Bukan setahun barang tahun. Biasanya kan kene melak masjid gitu. Dan sesubian aku goda ke sesubian. Kemudian kayak roh nang ngayal. Warane lak goda. Biasanya nek sekolah ya, kita gak ayo no mau ngancani. Dipocone lho yo mau tenan. Moh tenan. Gak seneng. Murah, kowe gitu. Dan Mana? sus tak goda ben kelas lolak parang. Nang omah iki lho, tak pari tahu ya. Terus itu ada Indro. Sampai ada Indro. Sarap tukaran karo Indro. Biasa. Padha nggo plintang dia sangune plintang. Jadi Sekolah dia mulai sekolah dolan sangune plintang. Karo Indro. Oh, selalu. oke sangat sep. Berarti kowe barengane Nek kene Anto, wedok barengan kuwi Umi kuwi. Mine mbok Dini, Nurule RT. Kayane barengan kuwi. Duna, Dona ya terus Anto. Antone Andi Pak Kasim ya. Kayak double tapi doublean ya. Dengi aku ya petok aku pas ngejob pas motor yang dia terakhir ya. Karo cinta salam kan. Oh neng ploso. Kowe pas nyalami. Loh, kan nang kene. Dulurku. Dulur saka bojone. Jadi kene dolan rene lantai di SD ya. Bendino dari mulai sekolah. Terus kan agar 17-an apa kah? Pentong banyu nih lah. Nah kan terus dolanan serteng gitu. Pentong banyu nggo. Prank, pentongnya prank, tapi prank sing bongkot. Wis disigar dari kotak nih ya. Buat kelewat kena pilihanku teyang bandel ngene aku. Bah. Gak ono rene. Jadi kalau mbak kon rene rapopo nyapor gembulan rene. Jadi pas kene gitu wantem peng sembandel ke umedi. Tapi rapi. Dia berani ekstrim. Dia pelorotan dewe. Itu belasan itu, cahaya pelorotan dewe. Apa wi? Gue nih kasir kan di Tegal tau wi. Karena namanya TK tes. Sairati banyu harus ciput wi. Kalau iri harus ciput gue pelorotan. Ayo biar dia mana? Pelorotan dewe. Lomba-lomba dewe. Enggak dewe. Orang 11-an padahal wi. Seneng. Penek anis. Aku menek wet cilik wani loh sih. Turi ini wani lah kemana? Saya kira wani. Ini pentelu Lembang ini wani. Wani. Lewang disik wet mau nih apa ya? Sing dua ya apa mau nih ya sing kene kene. Nah kan anak soh mana tau? Wet iki tak meneh iki lho. Cilik dhuwur, anak pang. Menek atar angin diuti wani. Saiki Allah menek kene kones keter ape. Tapi nak sok meneh. Ben polisin ini jadi yo. Pinter menek. Yang kemarin wani menek ini polisin. Terus dulure gewek kan enek apa ya jenenge wong di dulure mbah apane pokoke kerja ngene gewek no. Kan bisa di SD tapi jaman karo gepeng bareng. Jangan ngunduh soh manuk ki menek wit mau nih neng andeng disan gewek ra wani. Tak penek terus. Jangan lu wani mana. Iya sih. Tapi bah dia tuh gak pada bilang. Gak pernah. Pernah. Tapi Kalah. Tapi enggak tergak. Yo keter pola. Aku serak kuat aku penek wis. Kenapa? Panjat pinang serawani ya. Lah kene diji iki aku serasa ngadeg lho. Gocan ki seneng nge. Tapi nak api ning dhuwur dhewe api ngene kok. Gak iso. Iya.
Abi kan ngisar dhewe ya. Ya. Mah pengen nih anu Oke guys, sekian dulu perbincangan kita mengenang masa lalu. Nostalgia. Jangan lupa like, comment, dan subscribe channel Wong Desa RT5.